Bismillahirrahmanirrahim. Hadza utawi iki iku atil-midzu nerangake murid al-mahbubu kang den cempeni. Jadi pasal ketiga ini menceritakan tentang murid atau santri yang dicintai. Tentu sebagai seorang murid dengan mesti punya cita-cita kepengen dicintai oleh gurunya. Bisa dicintai ya disukai. Sebagai siswa di kelas mesti juga kepengen nantono dipandang disukai oleh gurumu, wali kelasmu dan sebagainya. Dan di sini ada semacam gambaran untuk kamu tentang ciri siswa atau santri yang dicintai. Kana ono sopo ba'dul usatidati setengah biro-biro guru iku yuhibu demen sopo ba'dul asatidati ahada talamidatihi ing salah sijine biro-biro muride biro-biro guru aksaro ingkang luwih akeh min zumalaihi tinimbang konco-koncone ahad. Fata'ajabu mongko padha gawok sapa zumalaihi. Mongko padha gawok niku tegesipun gumun. Ta'ajub. Min zalika saking mengkono-mengkono ahad. Wa qalu lan ngucap sapa zumalaihi tegese kanca-kancane wong kowe mau. Supaya jenengan nyandak dalam menggambarkan, bayangkan dalam suatu majelis itu kok ada satu santri yang katanya menonjol banget dan itu sangat diistimewakan oleh gurunya. Karena diistimewakan pasti santri-santri lain bertanya-tanya kan, mergo opo dene kayak kok diistimewakan temannya nang ustaz, apa-apa mesti ketemu nikahnya, apa-apa mesti pasti ada perasaan seperti itu kan. Sehingga di sini digambarkan teman-temannya itu bertanya kepada gurunya, li ayyi syai'in krana apa suwiji-wiji yuhibbu demen sapa ustaduna guru kita hada tilmidi ing iki murid kole demen aksara ingkang luwih akeh minna tinimbang kita. Mergo apa ya kok guru kok ustad kita lebih senang maring murid iki mawi boleh seneng ngumpuli kita. Fa'aroda mongko ngarepaken sapa al ustad ayyud hiro ing yento martelake sapa ustad lahum maring talamid tegese maring pira-pira murid as-sababa ing sebab fidzalika ing mengkono-mengkono demen. Istilahipun memiliki ustadze maringi jawaban, maringi alasan kenapa kok santri itu begitu dikinasihi oleh gurunya. Fa'ato mongko paring sapa ustad kullawahidin ing saben-saben suwiji-wiji minhum sanging talamid tegese sanging saben-saben santri. Ustaz itu memberikan terhadap semua santri, memberikan apa? Dajajatan ing pitik. Ing pitik. Semua santri dinaik pitik bahasanya guru. Maksudnya apa sih ya? Wong takon nang apa kayak paling didemeni malah dinaik pitik. Angel ya dibahas. Sebabnya nunggu rampung terus kita terasakan. Wa qala lan dawuh sapa ustaz liyan farid supaya ngijen. Napa ngijen? Menyendiri, menyepi. Jal kowe sarane titik ana metal bubar lunga dewek-dewek lunga dewek ana nyepi. Sapa kullu wahidin saben-saben siji mingkum saking sira kabeh fi makanin ing dalem panggonan walayat bahi
lan supaya nyembelih sapa saben-saben suci-wici, lan supaya nyembelih sapa kullu wahid ada jajata ing pitik haisu layar hingga ora weruh hu ing kullu wahid sapa sing ora weruh ahadun wong suci. Maksudipun Ustaz di sini memberikan komando kepada semua santri sing diparingi pitik. Tegese semua ya sing mikiti paling dicintai nang gune dine pitik, sing ora patia dicintai pun ya dine pitik kabeh dine pitik. Nah, wis dine pitik kabeh, monggo sami buban boleh nggon sing sepi, sing kira-kira kowe nang kono bisa nyembelih pitik kowe tanpa ada seorang pun yang tahu kata sini. Monggo bubar, bubar kata sini. Cara sing bodoh langsung melayu temenan. Mengaring isar masjid sing sepi ora ana wong mengaring kuburan ana sing bakal weruh nang ana kuburan. Mengaring pikir ora sing bakal weruh. Dadi metal-metal mung yo ora. Fanta salah. Mongko padha manut sapa atalamidu pira-pira murid. Amrul ustadi ing perintah ustaz. Wah, manut kabeh. Sekilas temannya taatnya bagus banget ini. Wong perlungan wong sing sepi wong sing ora perlu ya bener melayu kuburan. Masa ana wong nang kuburan. Melayu mikir cek semene ketane orang wong nang alas. Bener betane salah sekilas. Illa zalika tilmid kejaba mengkono-mengkono murid al-wahid kang siji. Kecuali satu murid sing dicintai niki. Malah orang lunga, orang boleh sing namono sepi. Penuh pertanyaan mana kan? Kasih angin apa bukan? Napa pun ketemu jawabannya tentang kenapa jenengan? Napa kasih angin dipikir? Lihatnya pada bubar, sing odop-odop niki ya, sing bodoh-bodoh pada bubar. Tapi niki sing santri favorit niki mboten bubar sama sekali. Sing nang ngarepe ustaz e bae, sing ngesen pitik, bae cara bahasane harus gitu. Aneh loh betul. Alasannya nopo kan gitu kan? Kenapa kok si santri itu tidak metal lunga golek sing nang kono ora bisa ditemoni nang ngarep. Fa inna huroda mongko setuhune tilmid. Fa innahu mongko setuhune tilmid iku rodda ya. Roddada balekake sapa tilmid ada jajata ing pitik malah dibalik nabi tike. Ayo Ustaz. Faqala mongko takon lagu maring murid sing favorit niki sing balik nabi tik. Sapa sing takon? Ustazu gurune murid niki. Ma utawi apa laka kadhe sira iku lam tadbah ora nyembelih sira. Dajajataka ing pitik ira. Kama dabaha kaya barang kang nyembelih sapa ashabuka ya kowe kaca-kaca ira. Maksudipun nek cara dipun translate mergo boleh kok kowe ora nyembelih pitikmu ora kaya kanca-kancamu sing padha nyembelih. Jawabannya pun sangat brilian sekali. Jawabannya apa? Faqala li anni lam aqdir an anfiroda fi makanin la yaroni fihi ahadun fa inallaha yaroni fi kulli mawdin. Iki jawabane iki. Faqala mongko ngucap sapa santri sing favorit niki li ane krana sedune ingsun lam akdir ora kuwasa sapa ingsun. Lam akdir ora kuwasa sapa ingsun anfiroda ing yento ijen ingsun. Saya tidak punya kuasa untuk sendiri fi makanin ing dalam panggonan di suatu tempat layaroni kang ora weruh ing ingsun fihi ing dalam panggonan sapa ahadun suwiji. Saya tidak punya kemampuan Pak Ustaz di mana saya memilih suatu tempat yang orang-orang tidak bisa melihat. Orang bisa kula matur niku Pak Ustaz. Sebab napa? Fa innallaha setuhune Allah iku yaro weruh sapa Allah ni ing ingsun fi kulli maudin ing dalam saben-saben panggonan. Ya alasan
Paham? Saniki sama paham ya. Alasan kenapa santri yang dicintai Ustaz tadi kenapa tidak mencari tempat yang sepi, mengkuburan, mengalas, mengaring biji, kenapa tidak mencari tempat seperti itu? Karena dalam pikiran santri tadi mustahil kita bisa menemukan tempat di dunia ini yang tidak dilihat oleh Allah. Tegese ahad kan itu bukan hanya seseorang, tapi juga Allah. Ya. Kowe kon golek tempat yang paling aman di dunia ini yang tidak mungkin dilihat oleh Allah, ada enggak? Tidak ada tempat sedikit. Maka ada istilah nek kowe kok ora gelem syukur maring Gusti Allah, ora gelem taat maring Gusti Allah, kowe diperintah maring Gusti Allah. Mana boleh Tuhan sing selain Allah. Nek kowe ora gelem syukur iku ya. Kira-kira nemu ora Tuhan selain Allah? Ora bakal nemu. Sehingga apa? Mau tidak mau, gelem ora gelem ya kudu taat maring Gusti Allah, kudu syukur. Dan cara napa? Hakikate santri ini dhuwur banget. Itulah yang menjadikan alasan kenapa santri itu dicintai oleh guru itu dibandingkan murid-murid yang lainnya, karena pemahamannya wis mantap banget gitu. Santri-santri lainnya kan ngomong sekedar pelengkap dan kelas gitu. Yang lainnya cuma numpang gitu, sing ngaji betok saja. Dan itu lumrah kali KPK kelas mesti ana sing tipikalnya kayak gue. Sing wis hak pemahaman dhuwur, ana sing pate dhuwur. Sing rumpate dhuwur ku nang ya wis lumayan, nggih. Jangan tahu anggap sia-sia waktu mau ngaji bertahun-tahun kita wis pirang-pirang singkatan tapi kayak iki bae pemahamanku angel bae. Nggo maca ya gratal-gratur bae. Jangan kamu anggap sia-sia hal seperti itu, ya. Karena siapa tahu berkah kowe biyen nang sanon seneng ngaji, seneng DP-DP kali guru, nanti itu akan menjadi daging dan bibit yang baik dalam dirimu, yang apabila nanti kamu menikah, siapa tahu bisa memberikan benih yang baik kepada istrimu dan nanti menurunkan anak-anak yang soleh-soleha turun temurun. Amin Allahumma amin. Saya pun merasa demikian. Ketika hari ini saya mulang jenengan, kadang kula mikir sama Din, janjane kula niku silsilah saking sinten. Kula bakal ngaji niku saking sinten. Nek secara nasab paling dekat tentu dari bapak saya, karena bapak saya dialah ketakdir ngaji, dialah ngaji. Tapi jika naik lagi ke level selanjutnya ke mbah kula. Mbah-mbah kula niku yang mboten bakat ngaji karo sepanjenengan. Soalnya kan tenggiri kuno zaman rin kan dereng iklimnya santri dereng nggih. Dadi rata-rata niku abangan, rata-rata niku aktif teng kesenian yang mana itu tidak dekat dengan masalah peribadahan nggih. Tapi setelah kula teliti ternyata ada salah satu kakek saya ingkang sampun sedo niku ternyata zaman nome niku cerita teng kula bahwa niku tukang adan teng Langgar. Tukang adan. Lantaran tukang adan mawon, kula mikir niku saged istilahnya menurunkan kados dene bapak kula, kados dene kula, kados niku. Sehingga saya pikir tidak ada yang sia-sia. Segala macam bentuk kebaikan apapun itu bentuknya nggih. Bu raketan tukang adan, ora raketan dadi bendera kiai ne Bu, ora raketan bentuk nato ngajine, padahal ora pati paham. Tapi segala itu bisa menjadi tumbuh menjadi daging yang baik, bisa menurunkan hal-hal yang baik, bahkan jauh-jauh lebih baik. Jadi seperti itu ya. Hikmahnya ini motivasinya buat jenengan. Ketika hari ini jenengan mungkin merasa ngaji kotasi angel, pahamnya kotasi angel, ambil positifnya ya. Jenengan wis ketakdir gelem ngaji lenggan sareng nonton mriki niku insyaallah sudah menjadi DNA yang baik dalam dirimu. Paham betul? DNA itu terbentuk dari kebiasaan-kebiasaanmu kalau santri. Jadi kebiasaanmu lebih akeh apike apa eleke. Ketika lebih akeh apike, maka insyaallah DNA yang ada dalam dirimu itu ya apik-apik kabeh. Secara ilmiah itu namanya DNA. Lanjut. Faqala mongko dawuh sapa al-ustadu ustad atau guru. Li talamizi maring pira-pira murid. Sakbare sing pada beleh balik ya, balik maning. Terus sing niki sing santri pintar juga orang lunas sudah kumpul kabeh, maka ustaz pun berkata kepada murid-muridnya, "Unduru
lihatlah sira kabeh. Lihat illa hadza tilmid maring iki murid. Para santri jalke gelem ya murid sing ya khofu wedi sapa hadza tilmid wedi sapa murid iki Allah ing Allah wala yansha lan ora lali sapa iki murid hu ing Allah tegese ora lali ora kelalen fi ayyi makanin ing dalam endi panggonan falihada mongko krana ikilah ahbabtu demen sapa ingsun hu ing hadza hu ing murid iki. Inilah alasanku kenapa saya lebih mengunggulkan dia. Paham boten para santri? Oh ngaten nggih. Jadi karena murid ini saya pandang dia itu takut kepada Allah. Dia itu senantiasa ingat kepada Allah dimanapun tempat berada. Makanya ketika tadi disuruh menyembelih ayam di tempat yang tidak seorang pun tahu, dia tidak berangkat. Karena apa? Pasti ketika nanti mencari tempat dimanapun pasti ada yang tahu, yaitu Allah. Jadi cara makrifatnya wis dhuwur banget. Dados kula demen maring santri niki. Aksara ingkang luwih akeh mingkum tinimbang saking sira kabeh. Tegese luwih akeh demene. Wala syakka lan ora mamang annahu teman seduhune iki murid ida kaburo tatkala wis gedhe sapa iki murid iku yakunu ana sapa iki murid iku minas solihina setengah saking wong kang soleh-soleh kabeh. Meskipun saya tidak akan ragu sama sekali bahwa ini besok gedenya akan menjadi orang yang soleh. Cara guru negeri dia itu al-mutingina kang taat kabeh mirobihim maring pangerane wong akeh fi kulli hinin ing dalam saben-saben mongso. Wajibul waladi nahwa nabiyhi wallahu a'lam bishawab.